Mas. Panjenengan wonten mriki to, mau tak golek iket mau kok ya ora. Iki kok mengko ke channel-channel to. Tak milih sing ndi? Ra ono. Oke mikir dulur Prastiwi Rama. Aku nyilih mikmu. Nyawa sing iki. Sadis tenan iki surangku iki tenan. Den Mas. Yo meng-mek kuwi dadak ijol-ijolan lho. Wah, Kok iki malah aja. Ayah. Ijol-ijolan mikir. ijolan mek kuwi lek ngematke ngono lho, Ndek. Kayak sinetron, Pak. Hah? Kayak sinetron. Sinetron apa? Apa? Ayo. Den Mas Prata. Wangsulan kok yo ngono. Den Mas. Piye ten? Wah. Ora masuk. Oh, ora masalah kuwi. Suaramu lho piye ten?